Bugel. Nggih matur sembah Pak Yati. nuwun. Wis marem, kowe engko mulih turu angkler. Adoh lho Pak niku Jakarta Barat intine wangi delok campur sari tekan Gunung Salak Gunung Putri ya nggih menika menawi pandemen niku semangatnya luar biasa lho Mbah. Nah, joget itu luar biasa. Pripun Mbah Bogel? Iki